Badalah, assalamualaikum. Dino iki aku prei guys, imang Jumat aku prei. Kena apa lek kok prei? Tanganku ki nganti tipis iki lho. Niki periye lek kena sambel, kena nanas, kena ngono kuwi. Kok iso tipis kena apa lek ngoceki nanas? Nanas ana sing landhep. Tak lereni sedina biasane ngene iki. Mari sesuk aku lagi ape dodol maneh, Bro. Iki esuk-esuk iki mang aku wis macul lho kae. Paculanku wis arep rampung. Iki kira-kira arep tak tanduri jene jagung, jantri jagung elek jagung P18 jene. Ora kerep ora apa-apa. Yo kira-kira wae lho. Paculane karek saite. Wong niki aku tak sambi-sambi. Tak sambi-sambi ora. Saya mulai dodol niki mang kegiatan hari ini aku mulai esok mau jam 6 ketok. Gak salah ya setengah 6 aku mulai. Tak dugiri lho. Lek ngene kan ketok resik enak-enak. Lalae ora dodol ki mang aku ya diteri dagangan. Dagangan karo iku lho. Dondong wingi kan ya pembeli rujak kopi. Kowe gelem dondong ora lek ya gelem angger kok ternono ya gelem aku. Aku ndek dondong lek dondonge dondong Manila. Dondong unyil-unyil, dondong sing rasa gedhe kuwi. Dondonge iku wete karo aku dhuwur aku nang uwoh terus lek. Lah tunggu kondi winem kok. Anu lek kok paingan lek pasar paing regane 30.000. Iku setahun wis uwoh dene. Dondonge kemang regane pira ta iki lho saumbru-umbru iki adalah dondong samene kae. Lek kuang samene kae dah. Tak hitung nih. Sing ngene dondong Manila guys, ngene kok dondong Manila. Dondong unyil tuwek iki asli. Dondong iki aku biasa tuku ngono ki yo. Biasane lek dikreseki ngono kuwi. Dikreseki ngene iki. Isine 1, 2, 3, 4, 5. Kadang-kadang yo 15 ngene iki 3.000. Samene akeh iki mang wong kon nuku. Wong yo kabeh nak tuku. Piro mbak pon piro diterno rene. Karek kowe ayo gak penak lek aku ki. Sebab aku ki lek tuku lek kemurahan yo ora penak nek larangan yo. Bakule ora entuk bathi. Dadine aku lek tuku ki yo umum ngono wae. Dondong ini iki lek gak bakal rujak go ning pasar ki ora enek sing gelem. Ora payu lek gak bakal rujak. Bakal rujane ngocaki iki yo njelimut ngene. Dondong cilik. Dhewe iki mang ya wis tak duwe 50.000 wong. Tak sok iki mang lah. Dondonge cilik-cilik 40 oleh ora. Yo sekian, yo wis rapopo. Wis 40 ngene iki yo wis tuku arep atur arep guys. Sebab dondonge niku wocahane ku yo wae. Jelimut iki. Wocahane jan. Jelei wong.
tak hitunge pirang iji 40.000 kanggo gathuk-gathukan iki niki ditawakno bakul dondong sing mider ngono ki ya ora gelem nek iku golek dondonge sing dondong Bangkok biasanya aku lek tuku semangko ngene iki ya 20.000 ki mesti ya 40 tak kira-kira aku arep nandur sebab nek jenenge dondong Manila jenenge ngarani ya dondong nek ngarani aku ya ora dondong Manila dondong lho ana dondong sing dipot dulu dadi niki dondong iki dipot ora iso gede dondongnya dibonsai dondong bonsai bukan payu larang ya ora iso iki pohon payu larang ya ora iso nek kapak rujak ya moh biasanya ya lagi dondong apa lagi dondong ya kecut tak pilihane guys biasanya ini tak pilih sing rodok mateng sing rodok mateng ini gak kuat suwe tak dol dhisik sing tuwek sing ijo iki yo tak jemburi nek ora tak pilih ngene tuku dondong nek kakean iku yo kadung akeh ora dodole ora laris kuwi kadang-kadang yo go bosok rugi dadi nek bakul rujak iki tukune yo saite tuku terlalu banyak bosok aku tahu tuku ngebas ning wit sawit jaman kae piro suwi 20.000 30.000 jaman kae larang-larang untuk merusak piro tak gowo mule ora iso ngentekno akhire yo go bosok sing matang tak pisah yang matang yang mengkel tak pisah yang merah-merah ini dijual dua lek duwe untu iki enak seger sampai keserang di untu ngono ki yo mangan dodong iki satu das monggo lek sampean nempel karo gua nek sing hidang duduknya tak perisilan ketek iki aja wong tak tanyang 40 mangke langsung dikekno ae iki pampomo duduk gede lho didol ning pasar yo payu rek dondong sing rada gede dondong sak mini iki ya domo wong tuku ora gelem aku dondong sing duwe dondong sak mini iki tak ning pasar sing nukoni aku wae mending ala lek kowe lek gak kok kowe sing tuku ora payu kan kula ngeten iki kan tak koweli tak ojeki tak koweli tak dol rujak dadi dol ngeten iki dondong iki dondong cilik nek dondong Bangkok niku yo sing daginge kandel kae yo seneng iki dondong bonsai 40.000 pilih sing abang-abang dol dhisik ngeten iki. Sing tuwek sing abang tak dol dhisik. Nek mboten ngeten, oh bosok.
dondong niku tergantung ngocekine. Dondong ki nek ngoceki sampean nek ora kandel yo kecut. Nek sampean ngoceki kandel-kandel kulite niku sampean ngoceki sing kandel legi. Ora enak jenenge dondong legi-legi pitu. Tergantung sampean lek ngoceki dondong. Mulane pakare buah. Ngoceki sampean tipis-tipis dicucuk nih. Ngoceki kandel-kandel ning kulite. Sakmene iki dioceki kandel yo entek daging iki. Sing mateng-mateng tak klumpukno dadi siji. Sampean mriki monggo nempel mumpung ana dondong. Pira lek ki mang lek. Kowe tak atur pira lek. Aku tak ning gonem tak tuku dondong wis murah mawon ngeten iki sejinah 5.000. Wah, batine kok karo-karo lah. Mergawe kok kono ora bati. Oh, cilik-cilik lah niki sunah 5.000. Yang mboten purun 5.000 nggih 4.000. 3.000 lek. Noh. 3.000. Kok tak pilihno sing ogol kowe. Wah. Lah plastike mung sopo. Oleh bati lek dodol saiki nek oleh bati akeh dipajek 15%. Pacul silite kuwi sing njaluk. Ndang aku dodol rujak ngene iki bati dondong ngene iki arep mbok jaluki 15% mbok pajeki. Ndang mara ning gerobak nggon kono lho untuk dodol tak pacul silite kuwi. Wong senengane kok ngemis. Wong iki mbok mergawe pajek e alah ngemis kuwi ora pajek kuwi ngemis iki. Oh, nganggo embel-embel pajek asline yo ngemis padha ae. Pajek kok barbarane duwe ngemis ngono ya dadi iku poyak-poyak dhewe ku seneng-seneng dhewe. Wong iki kok mergawe ngono lho, wong Islam kuwi wajib mergawe, mulih sandang pangan dodolan sing halal aja ngemis ngono kuwi. Pajek iki ngemis kuwi semono. Aku modal ditenagani yang mangsamu wong dodol iki ora nganggo modal, ora nganggo tenaga. Kadang isih ra payu diderno, kadang nanggung rugi. Malah tek bati arep pajek iki. Pinter. Oh, yes. Sing mateng-mateng, guys. Pun. Mampir kalih kula niki wis sejinah mboten usah 5.000, 4.000, 3.000 gak tak dol. Tak dol rujak dhewe. Tak dol rujak ngeten iki mungkin tak gakui mari-mari iso metu. Dadi 200.000 kok. Lagi dondong ini. Nek ngoceki sing kandel. Nek sampean ngoceki niki tipis-tipis yo padha wae. Mula niku dodolan niki buah niku pun apal banget. Ngrek dondong legi, dondong legi. Nggih dondong legi niku tek tuwek. Tuwek lah niku tek sampean nek ngoceki ora kandel yo kecut.
sejinah 4.000 milih sing niki napa niki lek niki tuwek legine ngatu belah niki. Iki lho kula duwe gabah sak panenan saiki iki niku dipangani tikus ngantek kempeng kaya ngono. Nggih kenging entuk iki panen nek kenging iki entuk niki nanti sing sak niku dibadhok tikus niki. Duwe kucing sitok angger bengi iki ora gelem ning omah niku. Lho niki lho dibadhok tikus. Iki ngene kok samene kae iki. Badhok tikus iki untuk berambut samene kae. Jadi aku cuk ora konangan nak yo entek ngoten. Ya iki mbok disisiri tikus iki kayak berambut tok-tok niki. Ya wong sing kangelan urung mangan kok bathuk tikus. Niki tak gubak niki. Oh niki lho. Dibathok tikus niki ora sida mangan. Goro-goro ngene iki duwe kucing sitok niki. Angger bengi niku ngelipus, angger awan tekan jaga ning omah ra gelem. Tunggu gabah ora gelem manganem njaluk enak-enak. Angger bengi begadang mawon gabah kalau dibadhoki tikus meneng ae kowe. Oh. Guys, mboten dodol guys ruang hari ini. Ora dodol yo isih diterima dagangan alhamdulillah. Sesuk niku mulai dodol mulai niki kula. Awake kesel. Sekian dulu, terima kasih. Akhirul salam. Suwe gak tau nyanyi lah awakku kesel.